lagi makan masakan desa, bumbu desa. Uluk cipir, lauk pindang, sambal. Kepala tongkol, kepala. Daun jeruk purut, jeruk pecel. Sarapan kok? Sarapan pun? Wes. Karo apa? Kok karo di foto Mas Pit? Kenapa? Pen api. Heh? Pen api. Durang? Heh? Durang. Ma, semangat nih sarapan. Marah? Mas Pit kenapa kalian tegal? Coba kayak tegal. So. Nang omah nang omah. Kenapa tiga ekor ini Mas Pit? Kolok. Kolok. Limpir, apa? Hah? Cipir. Wae, pedes dah. Lo cipir. Cipir. Wae. Halo. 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 Tangane, tangane reget. Nasi ya. Kok iso? Wi. Kapan? Apa wi? Apa? Ambil ambil. Kuwi. Bumbune kulup. Kuwi. Bumbune apa? Ini sambal kroto. Tongkol.
sok lek pocone paling jare ayahku teko. Iya ta. Pas ngomong ning gone nganu kulon. Kapan? Hah? Nek telepon kapan? Nek pas kae. Pas ndek inginane, ndek inginane, ndek inginane, ndek inginane, ndek inginane, ndek inginane, ndek inginane. Apa yang benar apa? Hah? Telepon dari apa ini siapa? Sampean tuh sing kuwi lho nang kulon. Oh. Jadi balik ande Nora. Ini kerja. Hah? Ini kerja. Balik kapan? Kepengen ketemu anak ayahku ya. Balik kapan? Besok. Besok? Kuwi man? Ini sih kerja oleh orang. Lari. Yo ne? Makan es krim.